arepe Brandana, sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen, ya. Karna iki kok nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra, Kartopya, Karto Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padak ke apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wah, Bagong.